hasil berkah ilmu ne manfaat kanggo ngibadah. Ojo murid iku su'ul adab supaya dadi ulul albab. Muga sing durung dang rabi kok ndodeng aku. Mugiya kula dang rabi. Muga sing jomblo dang rabi. Ayo monggo tapi tabuhan biasa nggih. Ayo coba-coba. Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim Sunan Ngampel Raden Rahmat Sunan Giri Muhammad Ainul Yakin Sunan Bonang Maulana Makhtum Sunan Drajat Raden Qasim Sunan Kalijaga Raden Sahid Sunan Muria Raden Umar Sunan Ja'far Shadiq Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah Monggo Monggo Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim Sunan Ampel Muhammad Ainul Yakin Sunan Bonang Maulana Makmum Sunan Drajat Raden Qasim Sunan Kalijaga Raden Sahid Sunan Muria Raden Umar Sunan Kudus Ja'far Shadiq Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah Alamat anak saleku papat badane mukmin anut ing syariat kang dikenali kane kapindo mulya ing wektu ati kaping telu asih ing bocah cilik-cilik kok marang sedulur gawe peci telu asih ing bocah cilik-cilik sing bapak dang amal anu ningil muni dadi tanggung jawab ora nawu kaping bapak dang amal anu ningil muni dadi tanggung jawab iku saking ulama awet pitutur alamate bocah kang dadi iku saking ulama awet pitutur alamate moga-moga kita bisa ngelampai dunia akhirat dan kamu bilai moga-moga kita bisa ngelampai dunia akhirat Rasulullah.
Jibril malaikat nginapa nggih Kanjeng Nabi tumugi misi sowan Allah Kang Maha Suci nampa dawuh kudu tilakoni limang waktu setina sewengi monggo Allahumma barik lana fi Rajab وشعبنا وبلغنا رمضان وبلغنا رمضان واغفر لنا صلاة الله صلاة الله سلام الله Berlana
Sidna Nabi Qamarun wa Jamil wa Jamil Sidna Nabi wa Jamil Qamarun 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 Sidna Nabi Para malaikat Jibril Muhammad ala ya rabbi suali ummati ba'di Muhammad ala ya rabbi suali ummati ba'di wa sammi umminat dhambi wa Assalamualaikum ya Rasulullah ahlan nubuwah tanggane tuku kijang tangi turu kejang alumni nih tanggane tuku Avanza tangi turu karung elus le tanggane tuku sedan ora waras malah tambah tanggane tuku pajero atine panas tebak Allahumma iya Allahu Allah Allahu Jinani ya taiba yatimal walhana yatimal walhana yatimal walhana ya taiba ya taiba ya
zalim jinani ya qaiba ya timal walhana ya timal walhana ya timal walhana ya qaiba
Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Monggo. Allahumma barik fi Rajab wa Sya'ban monggo piyambak. Allah fi Rajab wa sing melu maca berarti atine urip. Ditirakati di ya dhahi dzikir lan solo tilali dzikir lan jok nganti lali. Monggo selawatan. Ya Rasulullah salamun alaik niwata roji atbadayaji ya uhai Mi
lamun menungso dicoba kelawan kesenangan lan kemewahan uripe saro kecukupan kepinginane keturutan dheweke ngomong kanthi gampang iki kanggo dosa lantaran omongan lantaran kuping lan mata katanya subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil adzim. Yang belakang jangan ketinggalan subhanallah walhamdulillah wala Allah.
Sluku sluku patok patok Siro menyang Solo leh oleh payung muto sluku sluku patok patok la ilo Siro menyang Solo leh oleh payung muto Yen urip sergep ibadah saya Allahumma wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah Allah Sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah Isolatan ta'imatan Bidawami mulkin lahi Salatan da'imatan keluarga sehat kabeh amin amin ayo ayo beras akeh duwe akeh beras akeh duwe akeh amin Allahumma cukup pada luberana keluarga sehat kabeh beras akeh duwe akeh Kangku sangu lunga kaji Temriki sing dereng budal haji sinten? Angkat tangan, angkat tangan. Tadukano sing angkat tangan ndang budal haji kabeh. Sing angkat tangan ndang budal teng Mekah kabeh. Pon daftar. Pengen budal haji, pengen pon daftar. Kangku sangu lunga kaji barokae Kanjeng Nabi muga sing durung dang rabi kok ndoteng aku mugiya kula ndang rabi muga sing jomblo ndang rabi sing tuwa ndang cepet ayo salawatan Allah oh bapak sik heh sik jenengan tasih semangat to nggih ke jajal tunjukkan semangatmu dengan mengangkat tangan yuk nah ngono lho ayo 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 makanya ngeten nggih. Ayo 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 sebelah mriki. Ki. Yo. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin ala dama fi ilmillah Isolatan ta'imatan Bidawami mulkil Isolatan
imatan bitawami mulk. Kalih muni amin nggih. Yuk. Allahumma cukupana luberana keluarga sehat kabeh beras akeh duwe keluarga sehat kabeh beras akeh duwe muka sing burung dang rapi oleh anak ibu nyai selamatan Allahumma sholli wa sallim sayyidina Muhammadin adada ma fi wasallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah isalatan da'imatan bidawami mulkillahi salatan da'imatan bitawami mulkillahi supaya murid hasil berkah ilmu ne manfaat kanggo ngibadah supaya murid hasil berkah ilmu ne manfaat kanggo ngibadah ojo murid iku su'ul adab supaya dadi ulul albab ojo murid iku su'ul adab supaya dadi ulul albab sifate murid ingkang bagus ana limo ting amal terus kang dihin iku husnudhone marang guru tingkah lakune kaping pindho nglakoni perintah saking guru ne ikhlas mana selagi ne ora maksiat supaya dadi berkah manfaat selagi ne ora maksiat iku anut hukume syariat kaping telu tinggal cegahan saking guru awp tuturan kaping papat
hormat gurune ping limondunga akan kebagusane kaping papat hormat gurune ping limondunga akan bagusane supaya murid hasil berkah ilmune manfaat kanggo ngibadah supaya murid hasil berkah ilmune manfaat kanggo ngibadah ojo murid iku suhul adab supaya dadi murid ulul albab ojo murid iku suhul adab supaya dadi murid ulul albab Allahumma salli ala Muhammad alamate anak saleh iku bapak baktane mu'min anut ing syariat kang dihin lesane alus ngendikane kapindho mulia akan ing wong tuane kang dihin lesane alus ngendikane kapindho mulia agen ing wong tuane ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya niwat daraji adbat yaji ratal alami ya waila aljo iwal karami adbat yaji ratal alami ya waila aljo iwal karami alamate anak ngendikane kapindho mulya agen ing wong tuane kang dien lesane alus ngendikane kapindho mulya agen ing wong tuane ya Rasulullah salamun alayya ya Rabbi ashani wad daraji adbat yaji rad al-alami ya uhaylal kaping telu asik bocah cilik-cilik gonggong merenge sedulur gawe becik kaping telu asih ing bocah cilik-cilik gonggong merenge sedulur gawe becik kaping papat tangan malanot ing elmune tadi tanggung jawab orang ngawurane kabeh
ning babat ngamal anot ing elmune dadi tanggung jawab ora nyawurane ya Rasulullah salamun alayka ya Rabbi asyadi wa taraji wa taraji abata yaji ratal alami ya wailal juhi wal karami iku saking ulama AWP tutur alamate bocah kang dadi jujur iku saking ulama AWP tutur alamate bocah dadi jujur muga-muga kita bisa ngelampai dunia akhirat karena mobilai moga-moga kita ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyadi wa taraji wa taraji alfata yaji رات العالمين يا غليل الجود والكرب عبد يجي رات العالمين يا غليل الجود والكرب sallallahu Muhammad sallallahu wa sallam ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in sallallahu وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين Gusti Allah iku siji ora ana kang madani tanpa ibu tanpa bapa tanpa garwa tanpa putra tanpa dulur tanpa kanca uga tanpa sapa-sapa Gusti Allah iku ana kita kabeh kudu percaya Gusti Allah iku kuwasa gawe kewan lan menungsa kang segara titahe maneka warna gawe bumi lan wit-witan uga lintang lan rembulan gawe makhluk pirang-pirang cacai tanpa wilangan sallallahu ala nabi sayyidina Muhammadi wa alihi wa sahbihi ajma'in.
Salatullahi wasalam ala man uhiyal Qur'an. Salatullahi wasalam ala man uhiyal Qur'an wa ahli baitil kiram wa sahbi idawil Qur'an wa ahli baitil kiram wa sahbi idawil Qur'an. Salatullahi wasalam ala man uhiyal Qur'an. Salatullahi wasalam ala man uhiyal Qur'an wa ahli baitil kiram idawil Qur'an wa ahli baitil kiram wa sahbi idawil Qur'an. Khairal barul asma'ul husna tusabbi alaghul aqwa ilayhi yarji'u kullu amrin kullu zaman wa kullu makan. Rabbil awal asma'ul husna tusabbih alawul aqwa ilayhi yarji'u kullu amrin kullu zaman wa kullu makan. Hudfait alal husnil abqa bal waradu tatawa wa'tanqa hasina ya rabbulana al-khuluqa tayirhu bala yahwina zaqa. Adfaita alal husanil abqa bal waradu tatawa wa'tanqa hasina ya rabbulana al-khuluqa tayirhu bala ya hayna zakallahumma shalli Muhammad. Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim, Sunan Ngampel Raden Rahmat, Sunan Giri Muhammad Ainul Yakin, Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim, Sunan Ampel Raden Rahmat, Sunan Giri Muhammad Ainul Yakin, Sunan Bonang Maulana Makhtum, Sunan Derajat Raden Qasim, Sunan Kalijaga Raden Sahid, Sunan Muria Raden Umar, Sunan Kudus Ja'far Shadiq, Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah. Ya Rasulullah salamun alaik, ya Rabi'ajani wa taraji adfadayati ratal alami, ya uhilal judi wal karami di wal karami. Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim, Sunan Ampel Raden Rahmat, Sunan Giri Muhammad Ainul Yakin, Sunan Bonang Maulana Makhtum, Sunan Derajat Raden Qasim, Sunan Kalijaga Raden Sahid, Sunan Muria Raden Umar, Sunan Kudus Ja'far Shadiq, Sunan Syarif Hidayatullah. Ya Rasulullah salamun alaik, ya Rabbi asani wa taraji adfada ya jirat al-alami, ya uhilal judi wal gharami di wal gharami. Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim, Sunan Ampel Raden Rahmat, Sunan Giri Muhammad Ainul Yakin, Sunan Bonang Maulana Makhtum, Sunan Derajat Raden Qasim, Sunan Kalijaga Raden Sahid, Sunan Muria Raden Umar,
Sunan Kudus Ja'far Shadiq, Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah, Sunan Muri Ya Raden Umar, Sunan Kudus Ja'far Shadiq, Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah. Ya Rasulullah Salamun Alik, Ya Rabbi Asani wa Taraji, Adfata Yajirat Al-Alami, Ya Uhil Al-Judi Wal-Garami, Di Wal-Garami.